iki wiyaga iki. Ya iya. Wiyaga kok ngantuk nang mripat. Iya. Mula nglumpuke wiyaga iki siji lengene kudu gedhe. Loro jangkeme kudu amba. Bagong urung metu-metu wis nakoni ngau kata-kata karo kancane ora. Seneng ya aku kok. Ah iya ya kancaku iki hebat to. Tajane ndi ra tau protes. Iya. Tajane ngadoh mangkat adoh mayang ngadoh ya tanpa nganggo protes piye-piye. Iya. Mek ngrasani. Ah iya. Ora protes ning ngrasani iki padha wae. Oh, gemremeng kae, Dan. Dian iki juragane jan. Dian akeh tenan iki. Mosok mayang kene kono tanpa mampir warung babar blas. Wis tak tari to, te foto. Nek tete sate, nek to ki soto. Kok do pilih te, ayo sak wong rong sunduk. Sate kok dibatesi ora. Sate iki ya manut porsine, sak porsi pirang sunduk niki ikhlas ngono kuwi jenenge. Iki dibelani kanca-kanca penabuh saben bengi ditabuhi kok ning kok sate kok ora. Rumangsane. Kok le kebangetan Gong ora. Ora kok aku ki mung guyon kok. Iya. Seneng ya Gong. Aku bengi iki tersanjung sebabe bareng mau ana pemuda sing ngendikake niki sing duwe gawe Karang Taruna. Sing sepuh-sepuh memang estoni kabeh dicake Karang Taruna luar biasa terus saka wiwit hari keberapa ya hari pertama wingi pirang minggu sak tekane saiki kabeh acara nang kene lumadi kanthi sukses. Sing paling apik iki doa bersama ning ora bedak-bedake panembah ya sing Nasrani campur karo sing rasani sing Islam campur karo Islam sing Buddha campur karo Buddha sing kepercayaan campur karo kepercayaan kuwi jenenge menjunjung tinggi pluralisme. Ya. Mergo bangsane awake dhewe iki berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Ya. Mula ana tembung Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangroa. Kuwi artine seje beda perkara apa-apane ning awake dhewe manunggal urip neng NKRI dengan ideologi Pancasila. Sapa sing arep ngrusak Pancasila kita pasang badan. Wah iya apik kuwi Bro ngono. Ora kok malah Pancasila diganti ndase atos. Ya ora usah kasar ngono. Mangkel aku. Itu pemersatu bangsa. Iya iya. Kuwi iki silane 5 wis dipilih karo para pinter, ditulis karo para kiai nek nyebutake nek 5 kuwi wis pancen ora iso dirubah-rubah. Ngono lho. Mula Kyai Nom Baliajo kene luar biasa bengi iki, Truk. Ya. Ora ana sing cicir mbaka swiji. Sawangan wiwit awake dhewe teka do nganggo sandangan Jawa, sprene urung dicucul. Iya. Selagine sing tuwa-tuwa wae nek do nganggo sandangan Jawa sak jam waduh wetengku ting wis pingget ya kok cucul aku. Iki cah nom-nom ora do cucul sandangan Jawa. Iya. Ya syukur seneng ya Gong. Wah nah aku nek ngene iki rasane kaya apa sik tau Dut. Oh ya rasane kaya bombong ning ati terus. Pancen ya bener kok. Ayo mergo wong nom-nom iki pancen ya sing wajib neruske karo wong tuwa ngono lho. Sing tuwa iki kebak pengalaman, sing enom kebak anu apa jenenge ngelmu tanpa pengalaman ya kadangkala sok ketelonyok. Semono uga pengalaman tanpa ngelmu aja semungah sesungaran. Aja ana wong tuwa sing nganti ngendika, kowe iki samu apa le, aku iki bak pengalaman. Ning nek tanpa ngelmu ya ora ana paedahe. Mula loro-loro nek kudu nyawiji dadi siji, ya pengalaman, ya ngelmu. Carane sing sepuh ya gateke karo sing enom ngajeni karo sing tuwa, mesti bakale apik kabeh. Iya. Oh, iki nyatane ming merti dusun kowe. Iso pirang-pirang acara. Lah iya aku gumen. Iso kaya ngene apa mergo desane iki desa sing reja ya, Truk. Ha iya. Kadang kala soalé merti desa ki dusun karo desa beda lho kok. Dibedake. Desa iki jembar, nek dusun ki ciut ngono lho. Ah mulane kuwi aku ya wis mulai ngerti saiki. Heeh. Kadang kala nang bali dhewe iki diangkat rong dusun. Iya. Petang dusun, telung dusun, nah iki desa ya. Lah iya.
joglone wae melok tenan Jogong. Wah wis ora ana sing ngembari iki. Ha iya. Wah jan apik tenan. Jare ku yo gawe joglo cilik truk. Oh. Meng cilik langgo kandang kirek. Wah iya. Ya tak anggap Gunawan kae kirek napa piye? Nek wonge ndelok lara-lara lho iki nek omong senengane. Awang joglomu iki gong nyungging wayang kok. Wis delik-delik dhewe nang omah iso tok unekke kandang kirek ora. Maksude sing nang jero omah lho. Sing kayu cilik kae kudu joglo ngarep kudu. Oh. Ayo engko nek wonge terus nangis nang omah-omahe ado bareng. Iya, wah seneng ya. Ayo piyai-piyai ngendi-endi padha rawuh. Iki bapak-bapak saka IKB ya rawuh. IKB iki apa, Truk? IKB iki Ikatan Keluarga Berencana. Iya. Pundi Pak IKB niku menapa, Pak? Ikatan Keluarga apa? Pak Balirejo. Oh, nggih, Balirejo. Ikatan Keluarga Balirejo. Wo sing lenggah ning Jakarta, sing lenggah ning Jakarta rawuh mrene. Kuwi pecahane utawa cabang saka IKG. Heeh, IKG Keluarga Gunung Kidul. Pecahane ana IKB, oh, IKP, Ikatan Keluarga Playen. Oh. IKS, Ikatan Keluarga Semanu. Ha iya. Werna-werna pokoke IKW, Ikatan Keluarga Wareng. Ana IKW, kok kancaku ana sing saka Wareng ya. Ha iya. Werna-werna pokoke. IKD, Ikatan Keluarga Diri. Oh. Antil mudar ora. Wareng ki desa, ya. Yo, diaturake panyuwunan. Kuwi apa kuwi? Endi, Truk? Kuwi apa kuwi iki lagu kok endi? Wong kok nemuni krungu kuwi apa kuwi kok njur endi ora? Aku lho ngentoke. Ha iya engko gampang. Dipindah larase ben kepenak ya. Neno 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 nane nano neno nano no neno nano nano neno neno nano. Ah penak ya iki lagu kuno sing aran sapa? Ayo nek pancen pintar Eyang Cokrowarsita. Eyang Cokrowarsita kuwi salah satu empu pengarang gending Ayu Jakarta. Lho mula tak tepungke Eyang Cokrowarsita daleme Taman Siswa. Kuwi tautate karyane digawa ning satelit ning NASA kono jenenge Ketawang Basanta. Wah waduh. Kowe kok ngerti? Petro iki lagune sapa-sapa ngerti ya? Iki mau karyane sapa, Cok? Eyang Cokrowarsita. Weh la ilah. Nah, apa jenenge kuwi? Prau layar Kinarto Sabdo. Nyidam Sari Swargi Mas Mantos. Cidra Didi Kempot. Banyu Langit Didi Kempit. Anu Didi Kempot. Pinter tenan e. Iya, ya kudune ngono kuwi. Nah, apa jenenge kuwi? Burung Kakak Tua. Mudhar cocote kowe. Sapa burung Kakak Tua? Nenek moyang. Nenek moyang dhukulmu mlocot kuwi, anjur mung nenek moyang. Ya, Reng. Yo. Diceluki, Truk. Ya. Kuwi apa kuwi? Sambung ibu-ibu Waranggana. Ya. Engko dibahasa Indonesia iki. Ya, heeh. Ya. Kuwi apa kuwi kembang melati aja korupsi
melati aja korupsi. Kembang menur rakyate ben jujur. Pancen yo kabeh karyane Yang Cakrawarsita ki patuladan kabeh kok, Truk. Kuwi apa kuwi? Kembang melati sing tak puja-puji. Aja do korupsi. Marga yen korupsi negarane rugi. Piye Mas kuwi? Ora ngono kuwi. Kuwi apa kuwi? Kembange menur sing tak puja-puji. Ayo padha jujur, merga yen to jujur negarane makmur. Piye Mas kuwi? Ora ngono kuwi. Itu apa itu? Iso aja ditolak, aja dimatke. Kembang melati yang tak puja-puji, janganlah korupsi. Karena kalau korupsi negaranya rugi. Gimana Mas? Gimana? Begitu. Ngawur. Begitu. Nek basa Banyumas kiye apa kiye kembang melati kaya kue sing tak puja-puji aja pada korupsi. Amarga yen korupsi negarane rugi kaya kue. Kok tambahi kaya kue? Banyumas iki mesti kaya kue ngono. Pipriwe Mas kepriwe kiye? Aja ngono kuwe. Wah basa apa ya iso ya, Gong. Apik iki, Truk. Ya. Pamene bapak-bapak saka IKB Ikatan Keluarga Baliarjo. Ya. Terus iki mau saka PT Surya Mendung Purnama. Ya. Bapak Suparno minta lagu Kutut Manggung. Ya. Ya, Truk, di caosi ya. Iki dipasrahke anu jenenge bendahara. Nyong kok jadrane aku ora jujur. Nah. Men dipersani piyai kok akeh dadi aku ki ketok nek jujur. Lah iya. Padahal biasane ora. Lah. Iki saisane sing kebareng ngarep nyekar sapa? Kutut Manggung ya Mbak Ayu. Ya, Kutut Manggung Mbak Ayu. Mengko sinden semene melu manggung kabeh. Lah iya. Wah, mesti sip. Heeh. Klebu si anting kok antil. Mangga. Mbak Ayu Purwalestari pamundutan saka penjane Bapak Suparno saka PT Surya Mendung. Ya. PT Surya Mendung. Udan tekek. Lho. Kok udan tekek? Surya wis srengenge, mendung ki ngarani panas kok mendung. Ha iya. Dadi udan tekek nek udan. Heeh. Surya Mendung mangga diaturake. Nah, no. Ya. Wangi aku
plah ning plah keringat mat-matan aja mat-matan ro gareng matane gareng kira kok mat-matan tak sampluk mencrat lho kamatane kakang niki kira kok dunek-unekke ora ya yuk wah sip iki kutute jan jos hop kowe mau janji arep manggung kabeh ayo kanu apa jenenge iki wetane ya kutute tatin dinggongke or ketekung ngono wae ya saanggungan men rata ya yuk kong wah wis kutut entek-entekke iki pokoke lemning kok jajare Alisa ajar manggung ya ya sup kasar urung pati halus iki watone iso urung ketekung ning urung iso nyengkok swara ayo Ika ya di anggungke engko ketuk iki pinggir dhewe iki ciblek iki ya wah ya wis wani didu oh iso kandel tipis ngono kaya montor menggok ayo yo jejere Orisa ketekung ayo kowe rasah wedi mengkari manggunge kok ndelokke kancane ya yo wah sip wis heeh yo cibleke bener apik heeh iya men sok cucuke diketok sithik ame ngarepmu nika kok mencucu kong iya ayo karang iki bocah kaya kutut isih nom heeh rumetu wulune ayo wis ketoke jejere kowe kulone ayu ya yo kutut kasepuan heeh ya
kutut kasepuhan ki wis ora nganggo cengkok babar blas. Sapa perlune pokoke. Ayo. Terakhir, ayo kok terakhir. Nomor 2 saka kulon. Nah. Ketek kong. Nah. Kong. Wah, ki ketoke kutute suarane entek, Gong. Oh, ngendhok wae kok. Ora tau dienggo anggungan iki menggo peranaan. Ya ora apa-apa. Ya jejere terakhir. Ah, iki mbokne kutut. Heeh. Dermbombok. Ayo iki tetuanggane. Ha iki wis dilombake nang ndi-ndi ra ana sing menang karo iki. Heeh, ya. Waduh. Kong. Kok malah ayan, Gong? Aku tau ora urung kutut ayan iki ana lho, Tru. Anggere bar manggung ora ketekung tlebok ngono kejet. Kong. Heeh. Yo bacutke. Saya dalu mundhak. Ya. Munda Sri mangga. Ya, mak dlodok ngono iki. Mangga. Was. Mangga. Jan rasane kaya maksor. Iya. Medangeteng ayo sugeng rawuhipun para rawuh para tamu ya neno mangga ya
Bagong mripate terus merem kaya ora kuat ngantuk ya. Oh iya. Engko bari kita gebrake kok. Apa Tanjung Gunung? Ora. Senengane kok ora. Manane apa macan ucul? Ora. Pakan pakan ono. Iki ngapae trek? Tak cekake ini. Bola bali nganggo mandek ya neno mangga jarwa sapa muda gentang betake oh
ngene iki terus kambatane jambu apa jeruk aku melu apa entuk gendulaken tuli apa sita apa ora boleh wah ming sak ngono e penak banget ya terus heeh ta ming sak jeruk e penak banget jambu apa jeruk aku melu apa entuk gendulaken tuli apa sita apa ora boleh silen wong kaya ngono kok dipamerke men jambu apa jeruk kok mergane kowe ora iso kok nek kowe iso mesti melu-melu amen kaya ngono kok ayo coba jambu apa kentrang jeruk kok dadi kentang apa bandem gundulmu apa luweh aku ora hafal kok melu-melu kok tekan kentang barang soalnya kan aku nang omah lagi nandur kentang terus oh sama-sama kadokku suwek kentangnya metu tegese piye sama-sama kathok kuwi bedak kuwi kentangnya didol nggo tuku kathok oh ora genahe ngono ayo ki kayane sing tak wis padake saka kene sing gurung tampil ke depan para pamirsa ming Mbak Ika Holik Mbak Ika Suhesti jumbo karo pamudutan bengi iki ana sing ngersake monggo Mbak maju ke depan nembang Gembos Asmara nek ora ngerti jenenge iki takon Gubuk Asmara wah berarti bojoku le nyatet kleru kae nggo catetan tembang iki Gembos Asmara ngono Gembos Asmara dengkulmu melocot ora gubuk lho gubuk ayo mumpung piyaine jake jumeneng ha men semangat ya kok ayo mangga engengkep biayai saka ngendika ki saka Tanjung Mas Tanjung Sari Tanjung Sari ngendi Tepus Gunung Kidul kono wow mulane kok le teko nomor 1 ayo ming karingin dene liwat Ningrong iki wah kurang piknik kowe iki Ningrong iki kono ae lho mula ngetan iki ana guwa ning isor jenenge Ningrong ning Gung ora ngangguran Ngingrong kok Ningrong apa to Ngingrong oh Ngingrong to kok Ningrong Petruk iso tau Ningrong dengkulmu melacot kowe radong Ningrong ki ngendi Nringrong oh kuwi guwa nang isor weh Karang yo Gunung Kidul ki akeh anu apa jenenge pariwisata ha iya sing Karangmojo kae apa jenenge Gua Pindul gua sing nang isor Wudel lho gua ngendi gua Pindul kupinge ora pinggul ora wis ra sidorono aku ora nang isor Wudel mah aku pokoke ngawur pinggul ki yo ning mburi yo ning pinggul ayo iki pinggang pinggul obat kok ngomong kok dituruti ora dibawani Mbak Ika mangga nyingkar nyingkur mangga nyingkar nyingkur Semanu Yono apa itu Telaga Junge wah Telaga Junge iki ya pariwisata heeh Kali Kili Suci Kali Suci ora nganggo kili kili kitik kok kowe tak ili kitik lho suwe-suwe kok Kali Suci kok Kali Suci ya kono muni ili kitik kok wah blusoke kowe seneng Kali Suci ya kuwi kali nang isor Karang Gunung Kidul ki ngisor ki penuh dengan sungai dan rongga-rongga ya ngono ya mula jaman banjir kae sing dikhawatirke ora kok perkara le kelep ning perkara nek nganti ndeprok mergo rongga kuwi diliwati banyu pirang-pirang kuwi sing dikhawatirke para ahli geometri nek ora dong rasa sok muni geofisika dan kimia barang iki ngopo ayo Kak wiwi tane nyingkar
musim liburan, heeh. Dalan Wonosari iki full. Ayo. Macet total. Ayo arep do ning Baron, heeh. Sadeng, heeh. Indrayanti, ayo wah. Pantene akeh banget. Kukup Krakal. Iya, pirang-pirang indah-indah semua. Mayanti. Mula ndono. Iya. Kadang kala piknik, kanca-kanca ki jak piknik. Iya. Yoga-yoga ki jak ning segara, blebeke kabeh. Senengane kok kaya ngono lho ra. Maksudku tak kon renang. Ha iya. Ming rencana terus arep pikniknya. Hah? Ming rencana terus. Wis aja kuwatir. Sesuk iki nek ana prei, langsung tak budalke. Teng pundi? Sumatera. Piknik ora men cedak-cedak nek karo aku ki wah padake wong tipis. Piknik sisane ada. Timur-timur. Piye? Langsung nang pantai nang Lombok kono. Heeh. Menggari golek cuek. Ha iya. Gawe Lombok anu apa jenenge sambel? Lomboki pulo wetan Bali kono. Ha iya aku ya ngerti kok padake ora. Sok tak tumpake pesawat kabeh. Ya. Sing. Engko kowe gawa koper, tolebokke pesawat bareng mendarat tok tunggone ngisore ya. Kuwi rak sirido. Tunggone ngisore ra. Yo. Lingsang yen ke mutan Neno lelampahan kang pancen ya ora nyono ya Gong. Gunung Kidul esuk bakal dadi kutha gedhe merga objek pariwisata. Kulon Progo dadi kutha gedhe merga ana YIA. Oh, darwe. Apa YIA? Iya. Kepanjangane lho, kuwi ora dawa. Asli kuwi ora dawa. Ya ming YIA ming cendhek. Kepanjangane YIA kuwi nek wong Yojo ora ngerti YIA cilaka lho. YIA iki apa? Yogyakarta International Airport. Apa itu? Airport. Ngajari Bagong nek ora pas airport itu apa? Air nang port. Kudu. Bandara. Hah? Bandara ngomong mabur. Kono bakal rame, kene bakal rame. Yojo bakal dadi kutha sing gedhe. Wah, cocok aku. Heeh. Nek yo tak jaluk wayangan aja ilang. Ha iya. Engko nek kene dadi kutha gedhe mergo objek pariwisata sing luar biasa wis do dadi piyai kutha-kutha terus ora berarti dusun, ora rasul. Lah ya cilaka. Ya kuwi dipertahanke. Ya kudu. Iya. Sleman dasare ana nung Gunung Merapi, terus jeblok, omongane kok ora. Ayo piye wis? Bantul dasare ya keliwatan airport, akses jalan menuju Kulon Progo mula Bantul bakal ya rame. Wis tenang kuwi bakal dhewe manggon ning kutha gedhe. Apa to? Manggon ning kutha gedhe. Ukurane piro? Kutha gedhe. Oh, kutha gedhe to? Heeh. Krungu kok. Ayo muni ora. Engko ndak di ngono. Ya. Ben. Pun dereng. Wis. Wis kurang ajar kok. Lah kok nek medhot ndak diseni. Ora perkara kuwi aku ditanggap rene iki kon ngomong e. Wah omong kok dunake pun dereng ora. Ngene kuwi. Lah nek dereng. Oh iki rasamu nimpun dereng. Aku ki nek wis lunga dhewe iki berarti wis sempun. Ngono. Urung ora ya iso nang kono. Heeh. Yo. Tresno tulus nadyan nengku bukas mo
sing njaluk kowe dijogeti wer. Oke. Petro mundur. Ya. Kok ndak ketendang. Oh iya iya iya. Gleleng tenan iki. Ora ada mundur reng. Kok ndak kesampluk. Oh iya. Aku soalnya wis muni gubuk asmara iki nek urung nganti rubuh gubuke. Urung leren aku. Iya iya. Wah, kasar. Ora nganti ngang. Grobiak modal ora kowe. Iya. Ora ngono kuwi to kok. Aku wis omong to. Gubuk asmara ki sayangku cintaku. Oh. Lagu sing paling tak seneng aku namune nembak gubuk asmara ki apa bedhah sarungku mbok men. Iya iya aku nganti jengkelit barang e. Totalitas. Totalito ya. Totalitas terus. Dan luar biasa. Nah, gak dasare kendangane gonggominan. Iya. Cara tulung agung. Ha iya. Iso apal ngendangi gonggominan. Apa ngendangi sing latih aku e? Oh to. Iki maune ora pengendang iki. Pengecer. Ayo. Melu gawene mung cekecer. Tundang tak. Nong cekecer. Saiki tak latih dadi mondal dadi apik. Oh, gonggominan wae ngajari ya kowe. Aku ndelonang tundeng tak dandelang tundang tok tak dendung tok tak tungga dan detak tungga detak dan detak tungga donang tungga nandonang tungga ngono kuwi barang edian tenan apik tenan gong apik dengkulmu kedotop lemah bathuk kowe syukur salahe cenanangan ora dilanjut Ika nggih
matur nuwun. Ya Mbak Ika. Kepareng ngaturake Gudel Asmara. Iya. Gubuk Asmara. Wah ya ketoke mau kaya sore ora nusul kok bengi nusul ya, Kok. Anakku ta. Ayo wis ben apa-apa karang penggemar itu. Ah iya. Saking senenge. Nanti mesti ra ngrawuhi nganti ganti kostum. Iya. Ya, pancen bener. Ki mau jenenge Gubuk Asmara. Ya. Ayo, ganti tak wenehi wektu pisan kas go. Engko ndak wektune saya ngoyak. Sing kepenak, sing gayeng, sing gumyak. Ngaturke apa? Aku nyuwun anu tru. Ya. Sing kira-kira urung metu. Oh iya. Iki sapa sing kepareng arep tampil ke muka? Iki nggo ngetes si sapa jenenge iki? Mbak Anting. Ya, Mbak Anting meneh jumeneng. Ayo. Ben belajar ora. Napa, Pak Di? Hah? Napa? Ah ngapa umbah-umbah apa ngapa? Jumeneng. Heeh, bocah kon ngadeg kok ngapa Pak Di? Om. Om. Bola-bali ora. Sesuk bengi anggere kleru Pak Di ajar. Tapi nek nyeluk Om diparingi dhuwit. Jelas. Mantap. Rasa kuwatir. Biasa. Cara tuh. Mlaku kok mesti digentul-gentul kene iki ngopo. Mlaku ki ya alon-alon. Nggih. Ayo kan nembang apa? Kejaba cara Banyuwangi kowe pinter, saiki tak tes lagu-lagu saiki sing iso apa? Napa? Lho napa kowe milih ya? Napa, Pak De? Lah liwong lho, Pak De. Liwong? Heeh. Iso wae? Insyaallah. Wah. Ngapa pundake dadak ngene-ngene kok? Ya, wah. Kanggere ora joget tak ajar. Joget duet karo sapa? Ki Prastiwi. Kowe ki anyarane kok akon piyai sepuh lho. Ora nganti diamuk karo Prastiwi. Aku ora tanggung jawab. Ayo Pras, kancane Pras. Ora apa-apa iki pancen tak niati pancen tak gawe viral Prastiwi. Ya. Ora nggih Prastiwi nganti viral engko beres. Wah, iki padha 150 cm. Apa Bocah anyaran kurang ajar to. Ngapunten, Bu. Nek diken Pak Seno. Ra, aku rakon. Mau dhek muni duet Pak D. Duet karo sapa? Bu Prastiwi. Aku ra muni Prastiwi, sumpah. Wow, kedip-kedip kali nyawang jenengan iki. Ngene iki lho. Ngene iki lho, Bu. Kedip-kedip matamu kowe. Aku ra kedip-kedip kok kedip-kedip apa? Kene ora muni kedip-kedip kok ngono. Ora apa-apa. Anting. Halo. Bu Prastiwi iki piyaine humoris. Nggih. Ora tau nesu. Dhek akeh pahalane. Dunekke apa-apa ora tau nesu, dunekke piye-piye ora tau nesu. Oh, Bu Prastiwi iki luar biasa. Ha ta. Ning dalem ya ora tau akeh omonge ming anteng. Oh. Sok kowe kudu ndono. Ya. Bengi nek ndono. Bu Prastiwi nek nganggo ondrok iki kedawan ya dadi nek kowe rono kaya ketemu wewe. Mboten. Tetap dihormati. Dolane kok aku. Salim, tangane dicium. Ayo kuwi. Nah. Dolane kok aku. Nggih, tak ajari nakal. Kaedan ora. Calugu-lugu diajae. Rasa dolan rono Deng. Wis ndak malah ngrekoso kowe engko malah dadi genthuk wedok malah. Ya. Dadi liwong. Wah, iki dua sejoli pokoke iki iso dienggo. Engko nek nganti mlebu streaming engko pamundutan duet. Ayu kuwi. Ya, monggo. Ya. Sinten riyen? Lho. Bareng penak nek bareng. Yo.
joget iki ngono kae. Aduh. Ora mung manggon. Lah kowe kok Bupras ki wis sepuh, wis meh 50 wis jogete tenanan kok. Lah niki panggone gede lah kula mepet ngeten iki lho Pak De. Ya ora apa-apa, kowe ngesuk nek perlu Bupras ki disenggol men kebone gampang. Iya. Kudu iso pentas bareng. Ngono, ya mangga dibacutke ya. Entuk sinden loro tuwa nom petuk kabeh. Iya, saking senenge ya. Ora kowe kelilipan apa? Kena frisker mataku. Mripate kesampluk dhewe dadi malah. Kula rasa gapik-gapik ngene wong tangane cendhek ra jamak-jamak kok gapik-gapik. Iya. Nek mangga. Sadar ta kowe? Sadar. Aku mau matane mencelek-mencelek. Ah klebone. Jangan. Ayo barang wingi tak kandhani brutalitas yo. Sopo ngerti kowe viral. Lho nek kowe viral golek duit gampange ra jamak-jamak. Spiral. Apa? Viral ki menganu lho, heboh. Ayo kuwi tek. Kuwi kudu tok contoh mentale Mbak Pras kudu tok contoh. Rasa isin. Malah mendelik-mendelik ngoten niku. Ah iya. Aku mesti nek geblak Pak De ngeten iki. Ah nek kuwi geblak ora apa-apa wong kuwi awake ra ono balunge kok daging tok kok kuwi. Mak kentul ngono mesti. Ya, mangga dintekke, ya. Ya ora apa-apa kok. Wis aku ora dikeki dhek. Wis kono ge bali. Udah makan supan. Cutil. Wis. Piye? Maksudnya piye? Ora ngekeki apa-apa. Ora kok ya. Kok saya util kowe. Aku iki nyambut gawe kowe tak bayar kok dadak sak njaluk saiki. Kondang laris util. Sindang dememeng bae. Kok nyambut gawe kok dememeng. Ya wis ora apa-apa wah matur sembah nuwun. Dan ini luar biasa. Yo. Aku entuk informasi truk sing rawuh iki akeh tenan. Nyatane iki diinformasikan bahwa parkir malam ini mendapat 21 juta. 21
21 juta. 21 juta. Yo tambahi meneh, wayangan meneh. Lho. Tambahi meneh wayangan meneh ora. Wah iya. Neng ngisor kono ya pol-pole sekitar 18 juta. Ya 15 juta nek parkir nang daerah Ngayu Jombeng iki jan ngrawuh pirang-pirang tenan ya. Kae kok bapak kok nggawa bocah bagus. Wah, Semar iki kok plintat-plintut e. Engko gak kaya anake Semar. Nek kaya anake Semar genah. Kowe karo aku kekiwa iki. Dianaktirikan elek remuk. Gak kaya bagus. Wajibe ditakokke go. Takokke ora yo? Yo, takokke. Jeneng yaning nalaka kadirane. Mambang pantepasulan upamaneka lintang toya kusumayana sumawur Semarikoten prayitna semuriris semuriris eko balik apa iki winastan Karang Kadempel kek ya iki sing jeneng Karang Kadempel iki ya iki mulai lok kiwa tengening omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik panggula wentahing tetanen pancen ora ming
pambudidaya nanging sinartan donga sebab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane mula kabeh pancen nganggo srana mengkono kek iya ya ming aku gumun ing atase aku bareng tekan Karang Kadempel kene lah kok kowe lah dalah sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa kek oh trondolo iki padake kewan tro gong kowe arep aku padake kewan sing ngomong sapa kaya apa satriya sing ning mburi kaya sing ning ngarepe bapak kaya apa canom ngendi kowe Pak kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane ora semacam-macam lho Mir kowe iki anake wis 3 Gareng aku Petro ayo tumindak ora prayoga kowe aja ngawur kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapak musike wis ora kowe iki arep tuwane glidhik ceniningan soan dengkulmu mlocot kowe sapa kek iki anakku lho kuwi anakmu sing mripate ora bener kuwi sapa wah jan nglarake ati suarane iki Tru ya sabar iki Nala Gareng Nala Gareng ki lak sing ngower-ower ning dhuwur kae to gawe gareng pung sing dhuwur sapa sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk lah dalah ana wong kok jenenge Cakruk oh bagus-bagus budhek Petruk kok ya Cakruk lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi lambene jembare ora jamak kuwi sapa iki anakku ragil jenenge Bagong lho ana wong kok jenenge ngesong go mendem kowe kuwi piye Bagong oh wis sapa to men iki jenenge Raden Wisanggeni anake sapa perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik kok ketoke nyolowadi kowe menengo to aja nyaut-nyaut dhisik kakek piye kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa ibuku sapa kowe tak kandhani nek kowe takon bapakmu sapa ibumu sapa prasaja aku ora ngerti lah jenenge kowe ngapusi karo aku kosek to kosek aja kesusu aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduhe piye kowe ora usah dadak takon sapa-sapa ning takono para dewa kuwi apa dewa kuwi sing nitahke awake dhewe papane menyang endi papane menyang kayangan kono kayangan kuwi ngendi kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan ana papane ndah ing kono sinebut kayangan lah dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan apa to sababe kowe takon karo dewa merga dewa kuwi ngerti mubah musi ing titah nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu wajib dewa tok jotosi nek perlu tok ajar dijotosi iki dikapake lah iki Bagong piye dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lagi nyiprat tekan kene dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa ngono ya kek sing banter tok ajar pokoke tok pulasara nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa kowe tak wenangake ngajar para dewa ning janji apa kowe aja kandha nek sik akon aku pokoke karepmu dhewe ngono ya kek lah terus aku lek munggah ning kayangan kowe iki wong pinter wong digdaya nek mengambah dirgantara ora bakal kurang akal Wisanggeni miat nanganing kalangguan akar pandan moncar
Pinan ler kekonang sureng sorot tahan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku kowe mesti tak tutke njaluk pangestumu dewa tak takoni bapakku ora ngerti buku ora ngerti aja kelakon dosa kayangan tak gawe sungsang bawana balik ya sing ngati-ati wis anggeni sapa Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa reng? Ngerti atruk kae janjane, Tenane, weh domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa truk? Guys jatine iki ngopo iramu mlebu nang kuping keri iramu ditekok sik tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora lho tenane tenan wah jan mulane kok suarane atos nawa garing Petruk Bagong kowe ora usah melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke tak awat-awatane kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa nang Ngamarta ya traya ya iki sapa ana noman munggah ana ing kayuwangan lah kok banjur apa-apa dirusaki apa-apa digawe rubuh kowe sapa takon karo aku bisa nggeni kowe sapa aku Bathara Penyarian sikilmu sak cengkeng ora ngambah bantolok kowe apa jim setan priprayangan hus aja ngawu gawar-gawur ulun iki dewa lho dewa iya lah yen ngono kowe sing tak goleki aku arep takon karo dewa takon apa wis anggeni yen kowe ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa lho lah kowe iki lahir saka ngendi kok takon bapakmu sapa ibumu sapa marang aku ulun boyang ngerteni kowe iki dewa kok ora ngerti ki piye ulun ora ngerti tenan wah dudu dewa wae mati kowe sambat kowe ayo amok suruh mlata jaya mlata iki sandangane padha karo sing tak ajar mau iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa ya ulun Bathara Indra karo penyarian apane ora usah tak takon merno-merno kita wigatine apa takon apa bapakku sapa ibuku sapa ulun boyang ngerti padha wae ayo apa mroto wah
ana bocah gawe geger kayiwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya catut. Ngunekke dewa kok untune kaya catut. Ning sandangane padha harus tak ajar mau. Oh ya dewa. Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu. Jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Wah. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane ijik urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Wah! Mubang wangaruna kadinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning Mahadewa Bathara Guru lho Bathara Guru iya aku nalindraning para Jawata dalah yen ngono kok pasang Yogya katujuhe ngene dina aku ketemu karo Bathara Guru gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa mula aku takon karo kowe ayo Wangsulana pitakon nganti pertitis wong tuaku sapa bapakku sapa ibuku sapa lho yen kita takon bapa lan ibu ulun mboya ngerti lah nek kowe ora ngerti pedhae apa kowe dadi Bathara Guru pedhae apa kowe dadi nalindraning para dewa ora ana gunane kowe nratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa ngerti marang bamu sing kita wis anggeni ulun mboya ngerti ora usah dadak kokean gunung tanpa guna ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa lak jongkeng kawibawanmu ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa guntur geni guntur angin sirnakna wis anggeni kowe iki ngapa Bathara Guru? Kowe iki ngapa aku tak takon? Kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Us. Kembang api bila iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah? Apa mbok anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis sanggeni ora iso mati. Butuhe wis sanggeni ora tak tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa. Kayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Lah dalah. Sip. Ya ngono kuwi. Terus aku kan takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Bathara Guru ora ngerti doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku
samya ngambrenganang ati karunaning kaswase dosang gondo supaya goleki menyang ati dununge ya kuwi Janaka. Wah, ora ngira babar pisan jlamprong minggat nganti tetaunan yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutang. Namit masang kaliman nabi tinebena ing lodone Demawa ing mamang tuwang pukulun mboten kanthi kanyono-nyono jeneng andika pukulun ingkang tedhak wonten ing Madyapada. Kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk pukulun ya Kresna Luntama guru hakekku. Aku ngaturke sembah. Iya Werkudara Luntama. Wonten menapa pukulun? Kresna ulun nyuwun senjata pitulung kayiwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman kang aran Wisanggeni ingkang ngamuk ana ing kayiwangan guntur geni guntur angin ora tumama malah dheweke bakal njungkeng kelawan kawibawan ulun Kresna. Weh lah dalah namung titaswantah teka ngedap-edapi pukulun matur seminggah kayiwangan badhe kula depani pukulun. Ya ulun jaluk tulung ya Kresna. Nggih pukulun. Werkudara, iya. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira la idake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho, kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Ya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe titah warmani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 taun. Mikira jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, pikir aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Kasah kakean gunung tanpa guna. Apa demek kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora semelang nyogok bokoke kancane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu ya men. Mikir lak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean Gunung Ayo. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga ngarepanku lak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temomo ning awake Wisanggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepo 1000 pusakamu. Ayo cocokno ning dadane Wisanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar.
aja tok panangi kek. Minggir. Ratu ireng yo gleleng men. Sabar apa? Arep ngentokke senjata cokro tak tamarane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek aku manut. Ora kok sik iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengok kadoan. Ide pol. Nggih. Wow, dadi kaya ngono nggih. Sampean mungkin nek mateni lari niki sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkem elek. Deplok wae muter. Minggir kae, jangkae kae wong gedhe dhuwur kae. Rumahan apa aku wedi kok? Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel. Ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora ndek kanca. Iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mangriyen to. Mang Presani coreke pasuryane. Bener? Lho, lah sapa? Rekudara kowe ngerti ora? Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono pateni wingi-wingi. Ayo arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mantel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombior iki. Aja kaya ngono ta. Iso sabar ora? Sabar apa rumasane anggepe ora? Mang Presani coreke riyen. Ora ta ya kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem rasa dikuat-kuatke. Mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Sampeyan niku senengane. Siwa Pakdi. Kakangge bapak. Lho, nek ngono Pakdi ku ki ngerti bapakku, ning ora entuk takon niki kudu takon Bathara Guru. Nganti sak jelek. Nek sampean takon niki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marai sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar cerita ngono. Wah, Caidan. Wah, arep ngrangkul ora? Ora. Karo putrane kok kaya ngono ya. Mbok yo ngrangkul. Sapa kek? Niki ya Pakdi ajeng ngrangkul sampean. Wah, sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Kang Pakdi kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae ning ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Ya ben, ora di anak ya ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye kek? Bathara Guru tetep doyak nganti ketekel. Ora pati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wah, lah mula Janaka setahun luwih ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sorry. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok emah. Wah.
Jempol, aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lakon iki kawi, bocah nika ditutke, Ndara. Pandhita kang nyarwang Sitpindha Gombang angajaping madu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh penemban mestinipun jengandika Raden kundur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng Begawan Kumbara Resi Raden kula aturi emut dhateng kewajibaning kasatriyan kula aturi emut dhateng kaprajan jengandika Raden sampun ngantos panjenengan dipun sengguh sawijining satriya ingkang singlar dhateng kewajiban penemban kula sampun pisah kalian memani ing jejantung kula Yayi Dresana kula sampun kecalan inggih menika katresnan kula jabang bayi ngemapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresana kula Janaka gesang wonten ing Malam Padang sampun kadidene sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban menika kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang tedhak wonten ing pertapan Cakrawala kula ingkang abdipun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru Kakang Narada sampun kados mekaten Kakang kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodho ing kalepatan kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kula nalisir saking anggrang-gring kautaman kula dipun kapokaken dhateng lare wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada Sang Warudaya Adi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali-lalining menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemuti bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat inggih Kakang Narada inggih wonten nem-neman ingkang namipun wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula kajengipun panjenengan legawi ingkang menika ingkang nami wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti tak kakek ana apa kek wah ora apa-apa Gong wilahing Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Kaneka putra inggih wonten dawuh Pukulun Manik Maya
wonten timbalan pukul boyana ingkang kudu ngadili kalawan jeneng kita kejaba mung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingkang malisir saka grang-gring kautaman. Kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi tanana liya kejaba mung Wisanggeni. Mula Gage Seksenana Wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene Manikmaya kita nggone munggah ning kayangan bareng kawan ulun sabab ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manikmaya. Aduh ulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita bali meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Janaka wonten dawuh. Ira ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih, mboten mangertos. Arane Wisanggeni. Arane Wisanggeni langsung rupa ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dresanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku nggih anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Iki bapak utawa ingkang Rama. Lho, iki bapakku kek. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama. Kakang Semar kok bocah ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelanganane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dimenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya gek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki durung dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe kowe jane jenengmu sapa to Kek? Hartono. Wah ayo tak goleki nang Amarta kok ora ana wong. Wah wis cedhis-cedhis do metu. Sinuwun Darawati. Iya Bagong. Ndara Werkudara. Iya Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepo? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ndugal kewarisan. Dimenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya terus apa ora wae. Mbok ngono. Kowe terus gak terus. Bagong terus mutung terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani pecah ndase Dewasrani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra Petruk. Lah aku ngerti nek lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk.
Sing matane karo mau ndi? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau? Kek. Wi Gareng. Ah, iki Gareng. Ah iya. Wah. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, golek gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo awak mataku jare kon ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu ya ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mempadake bakul ndok. Ya rasa nesu ora. Aku pengen weruh ibuku kek. Ayo ditutke bapakmu, Ndara. Dewa Srani taun ana windana aku ora bakal gelem ngladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresna kok sampean ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ning Nusa Kambana utawa Nusa Rukmi? Nek kowe ora gelem karo aku sepira teko kekuwataning wong wedok mesti aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Kuwaton kowe tak ruda paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku tegese wis sah nggonku mengko garwa Mbak Yuku ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Waduh mati ya. Ayo. Yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka, kudu wani ngungalke dodo. Sing lanang kowe apa aku? Sing lanang tenan ngukuk Dresanala, bedah dadamu, pecah ndasmu. Wah! Waduh! Wah! Mati aku! Waduh mati aku! Batoban! Piye Janaka? Areng apa kowe? Areng apa? Batobat anakku diajar Janaka. Gedhoane anakmu sing elek. Wis pantes diajar karo ndaraku. Tok sumbering perkara iki mesti saka kowe, saka cangkemmu Betari Durga. Batobat. Wong pengen napake mulyaning bocah. Napake mulyaning anak iki wajibane wong tuwa. Ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono. Aja sak penake dhewe. Jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu. Ora mulih ning papanmu adugangi nang kene batobat apa? Mati aku. Batobat iki karepe piye? Digulung-gulung kaya ngene iki. Gak apa ora, aku ki nek ngajar ya ngene iki. Ayo. Batobat diolak-alik sak penake dhewe. Nek ora tau lalik ndak rugi. Kudu diolak-alik. Batobat iki karepe piye to ya? Aduh. Ayo bali ora? Bali ora? Iya bali. Janji sih gawe geger aja takon dosa. Wah, aku mungsuhmu. Inggih Kyai, inggih kula sampun tobat. Ayo mulai. Inggih. Mulai ora.
Caraka balik nyuwun pamit Kyai nyuwun pamit. Dresana apa pangeran ana dawuh apa sawangan bocah sing ning ngarepamu kuwi sapa aku ora tepung aku ora ngerti tak kandhani ya Dresana kuwi wis anggeni kuwi anakmu Dresana tobat wis anggeni anak Petro non rene yo mboten kula teng mriki mawon ngapa itu lumayan ditenono ora gelem rene ditenono pripun sing ngakon sapa kok methuke bojoku kula niku mboten methoke mriko mlayu mriki kula niku ajeng mriku njukuk niku lho teklek niku lho terus makdung ngonten gathuk ngonten ya ora sengaja ya ngedan malah cengengesen iki Kanjeng Ibu Bapak iya anakku nggih anakku Kanjeng Ibu mau nendi aku digawa dewa srani ibumu seneng-seneng ngawur seneng-seneng piye sing ngomong seneng-seneng ya sapa nyatane mau ning kono lak deloke saka kadowan doting glenik ora ngaku wae senengane ngono kuwi mbok ya saiki ngilu karo sampean dhewe terus aku diunekke sak penake dhewe aku seneng-seneng karo dhewe usane aku ning kono ki rasane kaya dikunjur saiki kula tak takon karo sampean bojone pira sing seneng-seneng sapa saiki sing tak anggap bojo lagi kowe lah saiki terus esuk pira tak takon iki ngopo to iki enten apa sengit wong kene iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewa Srani kok diunekke seneng-seneng sapa wong wedok sing ora nesu wedok aku dineng kono dianggap seneng-seneng sampean yo salah sampean niku kleru niku atine kroja raja mergo pisah karo sampean nah sampean niku terus ngerti cemburu sampean ada cemburu to iki udike dilangi sik dah aku ayo dibuang mulai njur tas-tas ora ben mangsaku nek pancen ana kaludhangan mlayu rak kudune Dresana ki mlayu malah tenguk-tenguk nang taman ngono ku rak padha karo seneng mapan nang kono sing seneng ki ya sapa ora ngawur ora duh wis mulai kekerasan ini ora seneng aku ora seneng ngono aku ora apa-apa kene mriki napa-napa niku kudu dirampungke ora dienggo nesu ya kuwi sing marah kok njur nggawa tuthuk aku dituthuki ya ben dituthuki wong nyatane yo aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol Dewa Srani tak suwek sandang aku senggol Dewa Srani tak obong ha niki ya wis bener kok ning kono ketok jenak le tenguk-tenguk malah ning taman wong loro doting glenik wah apa yang kamu perbuat kira ngerampuke masalah
Piye to piye? Ngene ya tak kandhani ya. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake. Wis anggene kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadeane to. Ya ora. Sing apik kabeh lakone wis padhang. Dresana wis bali, Janaka ya wis ketok. Nggone tembayatan padha diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wis anggene. Iki sesuk yang bakal nyambung sejarahmu. Oh, dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok, dadi kudu rukun antaraning lanang karo wedok. Kuwi aja nganti padha bendak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Yo duh. Nanangan ora. Ngapunten. Pun padhang mboten samperni-werni. Petro, nun. Werkudara kae lho. Balane Dewasrani kon nyingkir nggih. Monggo, Den. Kunjara Yaksa Ratu Gustiku Tatu Arang Ranjang. Wah, wah, wah. Arsa madange jagat mungup sak pucaking wukir marebak bang sumiret keneng soroting surya mega lan gunung wiji sejati sampun lair. Mugi-mugi saged ngrengkuh sangganing para muda sami wangsul dhateng kewajibanipun. Anggenipun sami gadah kewajiban anjagi dhateng budaya menika. Ya Semar. Mugi-mugi sedaya manggi lestari nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sampun paripurna crita kula sedalu menika.